kula aturi jumeneng santen. Monggo Pak Bu, kula aturi jumeneng. Nabi Muhammad.
Assalamualaikum wahai adindaku serenten. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Komplit temen. Komplit temen. Salam wajib dijawab oleh siapapun juga, karena salam merupakan suatu lambang keselamatan, dan salam merupakan suatu tali erat silaturahmi. Iya. Merga apa? Wong yang gak ngerti karo dununge salam, engko ngerti marang dununge kebajikan. Iya. Nek ngono salam iki wajib dijawab karo sapa wae ya ten. Nek ngono salam sing ora wajib dijawab. Ora ono. Ono. Salame sapa? Salame wong salat karo wong sembahyang iki ora kena dijawab. Mergane nek dijawab bubar. Wis to imame. Kae salam terakhir ya. Assalamualaikum warahmatullahi. Makmume do mung waalaikumsalam. Bubar. Ngerti ra? Akhire salate do ra genah. Ihu. Ngono ya. Mergo salame wong salat kuwi salam yang diberikan kepada satpamnya Allah Subhanahu wa taala. Satpam ing Allah. Yang duduk di antara bahu kanan dan bahu kiri, yaitu malaikat Rakib dan Atib. Itu salamnya orang sholat dan salamnya orang sembahyang. Mula kowe ora tau sembahyang ora ngerti. Ora nesu to nek. Nah kuwi. Mula sok ngerti karo dununge wong salam. Silaturahmi merupakan suatu pengikat katresnan antaraning umat. Kuwi silaturahmi. Silaturahmi kepada Allah Subhanahu wa taala. Carane kudu sembahyang lakoni apa kang dadi dawing pangeran. Silaturahmi kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Carane kudu nganake selawatan. Nek silaturahmi kepada negara, kuwi kudu ngamalke sila-sila di dalam Pancasila. Lima-limanya hatunggal yang raso dipisahke ngono. Bila kowe kok pinter temen murid e kiai pondok ikatan kok tanda kaya. Ngono dadi salam iki werna-werna. Werna-werna. Salam sing ora wajib dijawab salame wong salat. Wong salat ning ngono Kang salam sing ora gelem nampa jawaban. Salam yang tidak menerima jawaban iki ana. Aneh-aneh temen gue. Kowe ora pengalaman mulo sok dolan. Ning omah gumbreng nonton TV, nonton Upin Ipin. Nah ya ora ana kemajuane. Salam yang tidak mengharapkan jawaban. Salamnya orang ahli kubur. Kuwi ra kena napa jawaban. Mergo nek napa jawaban kowe gila. Contone, umpamane kowe gak ya roh kubur mlebu ning lawang kubur, dodok lemah kayak jeluk jeluk jeluk. Assalamualaikum ya ahli kubur. Mayite jawab waalaikumsalam. Ora gejet-gejet. Gonte-enteane kaget wedi stroke lara ya ta. Ning rumah sakit. Stroke kowe delak-delak. Kowe ngono ning rumah sakit seneng delak-delak, sing liyane ndasmu. Rumah sakit delak-delak kok seneng. Lah iya mulane ngene Kang aku kelingan nang ngendi rumah sakit kelingan zaman nalika seminggu kepungkur Kang. Piye? Ana cerita piye? Nalika semono lah aku lak ngontrol kolesterol. Tekan puskesmas, dokter lunga sing ana bidane. Lah iya, dilalah tanganku wis ditoblos, drijiku ditoblos. Alkohol karo kampuke iki entek. Terus, lah supaya ne darah itu bisa berhenti karo bidane dimut. Carane men getihe mandek. Aku ya omong karo bidane lho, apa Bu Bidan tidak risi? Lho itu medis tidak ada risinya. Wah, ya terima kasih sudah ngemut driji saya. Aku ya muni ngono. Lah tekan ngomah le telu dina aku ki ndek pikiran. Pengin nempuk kesmas meneh iso ketemu bidane mau.
nambah ke kolesterol ora, nambah ke kemaluan. Dengan harapan semoga dokternya tidak datang, bedane sing teko tekan kono, muga-muga aku ndonga ya Allah paring ono alkohol karo kapas entek. Men diap, ayo kaya drijiku mau. Diapak, dimut. Ya Allah. Tuh pengalaman yang tidak terlupakan mulo yo, Mas. Kita sebagai orang hidup, wong urip ki apa to pamriye? Wong urip ki pamriye mung sekedar mencari keuntungan dalam kehidupan. Nek wong Jawa ngarani pamriye mung semedo ngluwari kejaten ingkang minangka dadi dasaring tekad kan deng rungkepi. Tegese wong urip ki aja mung sok mburu karo uripe, aja sok mburu karo nafsune. Contoh, wayang golek itu walaupun bagaimana tidak pernah punya nafsu. Apa iya? Ya, ora ngandel kowe. Wayang golek ki sak kotak leboke dadi campur golek wedokan ra ono sing meteng. Dan wayang golek tidak punya syahwat. Apa iya? Ora percaya to kedelon. Tidak ada syahwat. Iya ya, lha iya mulane ku. Mulane wong urip ning alam donya ki sing dioyak siji. Berjuang sambil berdoa, berdoa didasari perjuangan. Dadi wong urip ki aja sok mbutuhi karo karep. Nek wong urip sok golek butuhe karep, kuwi rusak kahanane. Ning sak bisa-bisane wong urip ning alam donya kuwi kudu golek butuhe urip. Wo sik, aku kok bingung karo omongane dhewe iki piye? Bingung piye? Wong urip kudu golek butuhe urip, ora kena golek butuhe karep iki tegese piye? Nek wong urip mung golek butuhe karep, kuwi bakal ngujo marang dalaning angkara, ngujo marang dalaning nafsu ning setan. Merga wis ana kurang ana, wis sugih kurang sugih, entek-entekane lumaku nasar, seneng ngapusi liyan. Ya ora? Iya. Lali karo agamane, lali karo dununging pengendikaning kiai, lali karo sabdaning para ulama, mergo ming guru karo karepe dhewe, pengen tuku montor wis duwe ija kepengin tuku tank. Pengen tank ija kepengin duwe montor mabur entek-entekane ning penjara. Ya ora, mergo ndurusi karo karep. Terus sing penting ki wong urip ki ndurusi utawa golek butuhe urip. Wong anggere ketik butuhe urip ing kono tentrem ayem, sinanggem ora bakal lumingsir saka paugeran sing aneh-aneh. Anane mung nrimo pasrah, ora kendhat. Saben-saben tansah ndedonga nang kersane Gusti kang Maha Loka, ki nek wong butuhe urip. Wela kowe kok pinter. Lah iya nang karang ya ming intermeso. Iya. Ngene ya ten. Piye? Awak dhewe ya ora mung awak dhewe ndase barang melu kok ora mung awake tok kok. Lho tugas iki kowe karo aku mbeng iki golek ngelmu. Ngudi marang kendhae ngelmi gayuh marang uwing kawruh. Rene mbeng iki ya dianakke siraman rohani. Nah, itu satu-satunya itu. Hidup itu tidak hanya sekedar lahir saja, tapi batine ya didusi, Kang. Nek lahire didusi makbur, saka kene tekan kene ya batine didusi. Seperti malam ini malam adalah malam pengedusan batin. Karena apa? Nek ming lahir didusi tok resik jaban ning jerone bosok. Apa? Gayamu ya kaya sinetron. Lai. Mula ngaji iki penting, ya ta. Ngaji tegese ngaji iki ngaki dinganakke kahanan sing diaji-aji ya kuwi siramaning batin. Wong urip ki apa to, Kang? Montor bisane resik, bisane gawe senenge ati, omah bisane resik. Iki mergo apa? Diresiki njaba lan jerone omahe njaba apik, jerone ya apik. Oh ngono. Mula kaya anakku lanang kasi lindu aja ini diresiki sesukere, diresiki mola petakane sing mapan ana ing jiwane kanthi srana cukur gombak. Ngono kowe ya mbek dicukur ya lara karang lek nyukur nggo bendung ya.
Jaman nom-noman kuki biar dong ono gunting kok biar tau. Biar ki angger meni lorong ono wah wes ngeri kai. Ya, yo biar ono awak dhewe ngaji ya. Ngaji, mumpung ono kesempatan, mumpung ono kahanan sing kepenak kanggo awak dhewe kanggo nyiram rohani. Ya, lungo kene. Siap. Assalamualaikum. Buriyah. Tengah lungo sing penak. Iya. Wis apa enggak lungo sing penak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Budek ya Rika. Yang salam salam bola balik si Rika saran jawab. Budek nemen ya. Salam itu diwajib harus apa lagi wajib jawab lah lagi ran jawab. Waalaikumsalam. Primen. Primen ngomong primen Rika. Budek kan semen. Waalaikumsalam. Sirika ngawur temen salam kuwi jawab ora selamat malam. Nyong tuli omong assalamualaikum mereka jawab waalaikumsalam. Kaya ha kaya kowe. Tadi kan jawab waalaikumsalam ora selamat malam. Berarti bola Rika. Nyong jawab selamat malam kuwi dudu ning nyong jawab waalaikumsalam. Ya kleru mah. Istiamang yo jauh selamat malam ngono santri, Rika santri lo, yo, lah iyo santri gue nek ono salam cepat lin jawab, balik ni, assalamualaikum, waalaikumsalam, yo goblok lo Rika, budek sih, Rika jawab selamat malam ya dah, iya ten, kencot dasi weh. Tak takon jenengis Rika sapa? Hah? Jenenge Rika sapa? Aja kaya kowe kang isin nyong. Wis madang mau kok kon madang maning. Yo isin tuli nyong nyumbang 5000 madang ping 3 lak isin. Ya Allah. Aku takon jenenge kowe sapa? Ya wis mau sih nganggo brongkos. Ya wis madang santai wae kaya karo sapa. Kanca dhewe kok kon modang-madang ya isin to Kang Nyong. Piye ten? Pakani krikil. Jenenge kowe iki sapa? Kowe sapa? Hah? Jenenge kowe sapa? Ya Allah. Jenenge kowe sapa? Jenenge Rika ki sapa? Aja nangis, Kang. Rika sis tuwek aja nangis, bapakne Rika mati didongakna. Ora malah ditangisi. Sing mati sapa? Aku takon jenenge Rika ki sapa? Jenenge kowe sapa? Jeneng. Lah ya wis mati ya wis. Bapak dari Rika mati ya wis aja dipikir kaya ngrentes temen. Wah! Sabar. Sabar primen. Ora kaya ngono sabar. Takon ha ha ha. Wong ning alam donya ki sing sabar Kang dadi kowe ki kudu ngerti karo kesabaran aja nuruti awakmu. Sabar kabeh ki wong dhewe-dhewe watak iki dhewe-dhewe. Kaya tak pangan-pangan kok. Sabar wong karang ya wong ki ndek alak-alek dhewe-dhewe. Budek ngarani kancane budek. Lha urip kita ki ning duteke iki lho.
piye piye si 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 piye. Oh, waalaikumsalam. Eh, dia kok ngerti titen karo isyarat. Delok cangkeme. Jenengmu siapa, Le? Jenengmu siapa? Sapa teng? Jenenge Sabar. Jenenge Sabar. Lho kok sabar? Ngelus dodol to? Sabar, sabar, jenenge sabar. Omahmu ndi, Le? Omahmu ndi? Omahmu ndi, Le? Piye gateng? Piye piye baleni? Omahmu ngendi? Buri. Terus? Pasar. Omahe mburi pasar manuk. Kok pasar manuk akeh ngemek kae sing sing mak iu iu. Oh, mburi pasar manuk. Kowe ning kono dodol apa? Apa kuwi? Goblok. Pepa dadal apa? Piye? Piye ten? Oh, dadal dermolen jaran-jaranan. Jadi aku dadal jaran-jaranan. Lah ya ya wah, telaten. Lah nek pasar manuk kuwi darah ndi, Mas? Darah ndi? Ngendi? Ngendi? Luar Nembang, ya. Omahmu ngendi? Darah ngendi? Oh, main Bandung. Aku Bandung ki mau sing sote. Halo, halo Bandung. Omahmu Bandung toh? Nah. Lah, kowe arep nang ngendi? Ane ngendi? Hampir malam di Jogja. Ane yo jok we. Asem we. We supet. We supet durung. Apa? Urung. Delok. Kayak warna warna. Yeah. Udut. Wis kae urung. Hah? Wis kae urung. Urung kae. Kebangetan teman Gus Aan. Oh, arek udut. Ya, udut ta. Oh, jaluknya Mbak Mimin, ya mengko, ya. Kowe nggak mau udut, ya udut, udut, kau udut. Ya, aku manuk podang, udut. Nah, wah, aku boys itu teh. Piye? Piye? Rek. Waduh ra gorek aku. Nih, kene ra udut kene kene kene. Udut dulu.
sujud dulu. Gandeng pian pun bapak kiai wis keparang rawuh ya tang kok kolaborasi karo wayang golek. Kala-kala Pak Kiai kumpul karo dalang. Berkai. Malah dongan iki asline mandi dalang, Kang. Apa ya aku ndongani wong papat mati limo. Mulai yo dhewe ngaji bareng ya ta. Iki pian pun bapak kiai katuran minggah awak dhewe ngaji ngrungokke ingin supaya aku ngerti marang dunungnya kebencian ngerti marang dunungnya ngelaku kang bener yo, ya ini ngurung aja oh, ilir-ilir jangan nganti lali supaya semilir penggali lah yo, yo ngaji alon-alon asana tak banter-banter lah ya dia melaku ya santai lah ya ler ilir ler iler tandure wasumiler ta ijo royo royo tak senggot pangan aku
Rasulillah Salatullah Salamullah Ala Yasin Gondi tak takon nek panjen kowe pinter nek kiai akon mau ngaji ki dosa apa ora piye nek kiai akon wong ngaji ki dosa apa ora ya ora dosa ki wajibe jejering kiai mubalik ki kongkon supaya do ngerti karo dununge kautaman ngaji aja nganti kendhat goblok nek kiai akon wong ngaji ki dosa gedhe kan kok dosa akek ngaji kok dikongkon. Kuwi dosane ning kene. Dadi nek bar ngaji, kuwi terus ngerti karo kanan. Yo dhewe netepi kewajiban mlaku-mlaku ya to. Mulang rasa sulih kalawan para kawula. Yo, yo ayo do ngulih sawura ingkang supaya mengko bisa ngerti karo dununge. Ning tak kandhani ya, Kang. Sepisan malih aku omong karo kowe, godha rencana kuwi mesti timbul. Ora saka liyan ning timbul saka awake dhewe. Ya, muga-muga kowe karaku bisa nanggulangi godha rencana ki mau. Yen bisa ditanggulangi tegese bisa mepes marang rasaning dhewe. Haah, ya ngono. Lah ya iki nunggu mergo iki ya alat-alat mburi do mati kabeh. Ya sing intermeso sik ya Kang ya, intermeso iki mau ngendikane kabeh kang dadi pitutur luhur iki mau bisa rumasuk nyang jiwaning para paran-para linanggung para paran-para ingkang lenggah eneng kene ya di jer kabeh mau dadi srana kok ya awak dhewe mlaku-mlaku karo ben mengko bisa ngerti karo dununge kahanan ya ayo mlaku-mlaku karo dununge kahanan iki awak dhewe karo mumujo ana kersane Gusti sarta paring pitutur luhur marang Kang Maha Yekti. Woi, ayo. Ya. Pas. Sik ditata sik. Pasrah sepi pamrih tepi aji
mandeng sugeng jeneng tanpa bondo dikoyo tanpa aji terima mawi pasrah sepi pamrito pe aji sugih tanpa bondo dikoyo tanpa aji terima mawi pasrah sepi pamrito pe aji langgo lah tekan kene. Loh, kahanan iki kudu nganggo ditata aja ming watu sembrono. Loh, jem setan do teko kene weh nyamari kae. Ki nek aku ra siaga tata-tata sedyane ayo dadi gawe. Aku sapa? Iki menungsa pas apa iki? Kowe wektu dina iki aja mbacut lakumu lek mung golek ngilmu, ayo bali. Lho, mung golek ngilmu kon bali iki? Wis gelem bali ora? Ngantem bocah iki. Gelem bali ora? Gelem bali ora? Bali ora? Wah lah tenanan ki. Iya, ayo gelem bali. Ora gelem bali. Ora gelem bali mati kowe. Kene tandangi nang. Anggepe meneng kowe tandangi le. Rene, maju rene. Tangan siji rasa loro. Iya, ayo. Wis wat. Dia ampuh-ampuh. Murid Gus Aan ya jangka wae. Halas. Wat. Loro, Mas. Tiat. Aduh.
kotrot-kotrote kowe. Kang, ngati-ati jam setan priprayangan pirang-pirang, Kang. Ayo deh mung sekon ketok kene. Akan tiban tanganku kumyur pandang. Asem tak antem ndase ambyar. Metu polone apa. Nggih, mung sing meneh garene. Kucing kawin. Hucos. Hus. Hus. Wat. Waduh. Ayo. Waduh. Eman-eman Bu Badir. Enak ya wah guys. Nyamali temen uncal kira kira. Pus. Ayo makan. Ting jagat wis padha ilang mergo saka drungamu sarta patrap nggonmu momedya dengersaning Gusti. Heeh. Ya semoga-moga apa kang dadi jangka bisa teka kang ginayuh bisa tumuwuh. Mula iki wis wayah wengi mungko mundhak kurang prayoga. Ayo awak dhewe wis rampung lek ngaji nampa ilmu, nampa bebungah ana ngersaning kahanan ingkang tumanduk marang jiwa lan ragamu. Kinarasa sangu ing besok ana ing alam delahan. Oh ayo Kang. Danu karep ayo iki wancine awak dhewe netepi marang salat sunat. Salat hajat muga-muga kethih hajat iki mau dadi sarana tentrem ing swarga agung. Adiku lanang Gus Aan bisa murakapi tumrap nusa bangsa, murakapi tumrap para kawula.
Ya, nek ana lupute wiwit mau tekan iki njaluk ngapura. Ya. Akhir kala wabil taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing dari cokot goyong, sing dari cokot goyong, sing dari cokot goyong.
wong